Kasih Nabi panutan, Nabi Muhammad Nabi kapungkasan, ingkang mernoto para manungsa, ingkang perintah kita supaya ngata itu so. Wajib yang kita baca Islamiku, kudu sing sregep, anggone sinau, awet kang tingin aku bisa mengerti. Allah pangeran ya Allah maha wibekti. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua, bangun ngatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya. Mulya kekal apa kecaba saka agama, sebab kita enggal padha angupaya. Yen ora kersa bisa kena coba, cobane manungsa ya iku bakal tumiba. Nanging kita ora ngerti yen tumiba. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia.
dosa ning kuburan brebes melas nuli donga poloe katerus ablas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jembet mongko nuli amal Allah iku teko lamun uga si mayit krasa cilaka Rahmat salam mugi kunjo nabi kita mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa maulana bringkamula rahmat salam mugi kunjo nabi kita Sayyidina wa maulana bringkamula duduan Allah minta ampun kami ini duduan Allah minta ampun kami ini serta banyak dosa saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura. Panase omasyane ngalun-alun iupe ondoyo ning kulon omah ayune ya dea ora kepriyot bubrake wong omah aku emoh jare bakalongan sing tak suwun selendang biru aku emoh ya bojo jalangan pengen ku